الفاتحة. خصوصا حضرة باقي مسلم مصطفى على حضرة محمد الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا. ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء iku syufa'auna indallahi kul atunabbi'una allaha bima la ya'lam fis samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa ya'buduna wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima
fihi yakhtalifuna wa ma kana wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbih faqul innamal ghaibu iku lillahi fantabiru inni ma'akum iku minal muntabirin wa yaquluna wa ya'buduna lagi wa ya'buduna Alhamdulillah wa syukurillah kula sampeyan semuanya bisa belajar, bisa membaca kalam suci Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga berkah untuk kita semua, berkah untuk kedua orang tua kita, berkah untuk keluarga kita. Karena bagaimanapun bisa melafadzkan kalam suci itu merupakan fadl anugerah kengene ngersane Allah Subhanahu wa taala. Luwe-luwe iso maca Quran terus ditambahi karo tadabburil maani, karo ngangen-ngangen artine,
Lah arti sing kita angen-angen kita derek lewat tafsir bagi Bisri Mustafa, lewat tafsir Ibris. Muga-muga itu barokah bagi Bisri Mustafa. Bagi Bisri Mustafa terus ngalir kesayangannya sampai menjadi kiamat. Muga-muga bagi Bisri Mustafa ditambahi kesempurnaan kesayangannya. Begitu juga yang ditinggalkan oleh bagi Bisri Mustafa. Yo ilmune, yo keluargane, ya tinggalan-tinggalan yang lainnya jadi berkah semuanya. Di ayat-ayat yang sudah kita lalui beberapa waktu yang lalu, ya, ini banyak menceritakan tentang beberapa hal tentang bagaimana kita ini ngadep ngene sing kuwasa. Dari ayat-ayat yang sebelumnya, orang-orang ada sekelompok orang yang memang ingin ketemu karo sing kuwasa. Enek sing sekelompok lagi kepingin yang apa iso ketemu karo sing kuwasa itu fadl tinggi ngersane Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di ayat yang sebelumnya juga diceritakan orang yang paling zalim. Orang yang paling zalim itu adalah orang yang membuat dusta atau yang mendustakan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang paling besar itu adalah di antaranya orang yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, di kesempatan yang sekarang ini ayat yang sudah kita baca dari ayat 18 sampai ayat 20 ini penjelasannya Mbah Kiai Bisri Mustafa kita masih ini wong-wong musyrik Makkah padha nyembah berhala kang ora melarati menawa ora disembah. Lan ora manfaati menawa disembah. Jadi orang musyrik Mekah saat itu pada nyembah berhala, sing diandalkan adalah banyak, ada Lata, Uzza, ya. Jadi banyak berhala yang disembah, yang diagung-agungkan, yang padahal berhala yang disembah itu mencolok negara Islam dalam Al-Quran sama sekali tidak ada yang manfaati, orang melarati dan mandoroti, dan bermanfaat juga tidak membahayakan. Nuli wong-wong mau kondo-kondo berhala iki iku kan bakal podo nyafaati ono ing ngersani Allah. Oh, pemimpin-pemimpinnya muni berhala yang disembah ini nanti akan nulung dari ngersani Allah. Akhirnya Allah menyampaikan kandhanono Muhammad sira kabeh kok padha wani nyeritakake kaya mengkono. Mongko iku barang kang muhal wujud. Mergo ora wujud fi ilmillah. Wonten mangkandana Muhammad nggih, Nabi Muhammad didhawuhi kali Allah pengandani wong kafir. Bapak banget pimpinan-pimpinannya ke Usdembah disuruh memberitahu bahwasanya ini adalah perbuatan yang salah. Kan yo nek orang krono ditulungi Allah, ndak karena kekuatan yang sangat sempurna kegeni ngersane Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pripun boten wantun tapi krono Allah
sing dawuh wis Allah ken ngandani dikandani tenan kali Rasulullah bahwasanya itu tidak ada wujudnya nih ilmu ni pangeranku nyembah berhala itu tidak ada. Allah Ta'ala bawa suci lan bawa luhur saking anani perkara kang nyebutoni. Jadi Allah itu tidak ada sekutu baginya. Allah itu betul-betul esa. Allah itu betul-betul maha tinggi, maha luhur, maha sempurna segalanya. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu. Itu disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menungso iku sakawit namung sagolongan. Pertama kali manusia itu hanya satu golongan tok, yaitu golongan tauhid. Diwujudake marang pangeran. Yaitu awit Nabi Adam nganti tekan zamane Nabi Nuh. Jadi awal itu manusia itu sebenarnya cuma satu, ya cuma satu. Agamanya nggih tauhid, agamanya cuma mengesahkan Allah saja. Nyuwun ngene Allah Subhanahu wa taala. Nyembah ngene pangeran ngene Allah Subhanahu wa taala, Rabbukum wa Rabbu abaikum al-awwalin. Sehingga ya agamanya bersiji niku mulai Nabi Adam sampai teko ngene Nabi Nuh masih seperti itu. Kemudian sakwise iku luli manungsa padha perpecahan. Sebagian netepi agama tauhid, sebagian maneh kufur. Nah, perpecahan itu yang banyak ya semenjak sahabatane Nabi Nuh. Mulai zaman Nabi Nuh mulai ada perpecahan. Mulai Nabi Nuh. Makanya yang surat Nuh disebutkan di surat Nuh itu Nabi Nuh sampai sabar, sampai matur ngene pangeran Gusti, kula mun ngajak kaum kula ngajak wonten kaum kula jak nyuciaken panjenengan nyembah tengene panjenengan, tapi kaum kula niku boten purun Gusti. Akhirnya negara surat itu disebutkan qala ini da'autu qaumi laila wa nahar. Gusti kula niki mun awan bengi niku ngejak ngene kaum kula. Tapi falam yaziduhum du'ai illa firar. Tapi kula ngejak niku ajakan kula niku boten dadekne kaum kula niku tambah gelem ngrungokne melo ngaji melo nyembah jenengan boten, tapi illa firar. Nek kula cek tambah malah wahyu lho kaum niku tambah boten purun, tambah padha melarikan diri. Jadi walam yaziduhum du'ai illa firar. Bahkan wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbar. Bahkan kula iki nek ngejane ngene kok kula kandhani wis pas ngumpul barang-barang kula kandhani saestu ngoten niku nek kula ngomong niku kupinge disumpeti to. Drijine dilepone ngene kupinge umpeti. Bahkan boten menggo nganggo drijine tok. Nganggo pakaian makanya diuntung-untung ditutupi kupingnya niku jangan Nabi Nuh wis ngoten niku nggih akhire ya jadi sehingga disebutkan ngoten wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum lan ngomong iki dijaluk sepuro diomongi sakniki ben sepuro karo pangeran ja'alu asabiyahu drijine jalan asabiyahu fi adani dadi jari jemari ini dirijine loro. Ya, wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbar.
Bahkan kelamin itu unter-unter menyumpat ini sampai gak krungu itu. Niku harus kelewat. Akhirnya Nabi Nuh saya ngoten niku terus pripun? Nabi Nuh kalau kaum iku ngoten gak kuat wis. Nah, semua nabi itu diberi kesempatan, diparingi satu keistimewaan yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua nabi dan rasul. Sehingga korono keadaan kaya ngoten padahal Nabi Nuh niku nek dakwah bukan minggu sedina rong dina setahun rong tahun bukan. Dakwah Nabi Nuh niku napa alfasanatin illa khamsina ana 1000 tahun kecuali 50 tahun. Jadi 150 tahun. Dakwah Nabi Nuh ngejak kaum niku sampai 150 tahun. Wih, lalu itu umurnya piro 1000 tahun lebih umurnya Nabi Nuh. Awal dewe umat Nabi Muhammad ini umur 50 kok wis kesel ya. Umur 50 nggih, sehingga memang umure Nabi, umure umat niku, umure umat Nabi niku ya hampir sesuai dengan Nabi. Kali boten nek Nabi Muhammad 63 ya berarti umat tidak jauh dari itu. Ya sebelumnya atau sakwise di ngoten niku. Nah, Nabi Nuh niku krana wis sambat-sambat nggih. Lah terus kabeh nabi lan rasul kan dibagi kesempatan untuk berdoa, untuk bermohon pada Allah. Yang permohonannya itu pasti dikabulkan oleh Allah. Ya, pasti dikabulkan. Akhirnya Nabi Nuh niku nggih nyuwun pun Gusti kula serah ngene panjenengan apa sing dijalan terserah seboten iman sampean napa sampean panjenengan siksa pripun carane jenengan terserah kula ngejak wis ora kena dijak wis terserah jenengan. Wah akhire tenang kalau wis ngoten niku sing iman tok sing diselametne terus proses membuat didhawuhi Nabi Nuh yang gawe kapal kalau Nabi ditengahni banjir segede kabeh dinteki kali Allah Subhanahu wa taala. Dintek kabeh gur karek sing melok Nabi Nuh tok ning kene kapale Nabi Nuh. Ning kene perahu Nabi Nuh. Nah sing melok kene kapale Nabi Nuh nggih beraneka ulama menyebutkan macam-macam jumlahe ana sing nyebutne 40 pasang, ana sing nyebutne napa hanya 12 pasang, macam-macam. Sing jelas pokoke gurkare wong iman tok. Sing kitu gurkare sing iman tok. Bahkan putranya Nabi Nuh Kan'an bin Nuh, Kan'an itu krana ya ngene kok ora gelem melok ning Nabi Nuh pancet Nabi Nuh niku napa keluargane dadi contone keluarga sing tenggene Juswal Likul sebutnya nggih disebutkan bahwasanya wa daraballah masalan lil ladzina kafaru ra'atan nuhi wa ra'atan lut kan ngoten nggih dadi dicontone ngene wong kafir niku ya garwane Nabi Nuh karo garwane Nabi Lut. Ra'atan nuhi wa ra'atan lut karena tahta abdaini min ibadina sholihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allah syai'an kullan nar madakhil. Sehingga karena Nabi Nuh niku wis dicat ngoten niku kali Nabi Lut. Nah, Nabi Nuh nggih Nabi Nuh dadi kan bayang ngene kapal boten karo garwane Nabi Nuh. Apa entek diterap banjir entek mati kabeh gur kare wong iman. Lho mari ngoten ditaki wis ati wong iman kabeh begitu berjalan kegiatan yo ono sing kafir meneh. Jadi memang kafir niku wong kafir niku selalu ada mulai zaman Nabi Nuh sampai kiamat niku wong sing kafir, wong munafik itu selalu ada.
Jadi gak oleh kita itu wakil yang kafir, ora perlu. Jadi pewakilono ya pancet ono sing kafir. Makanya niki surat Yunus ini di akhir itu disebutkan ya, kalau Allah menghendaki la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Wong sak donya iki iman kabeh bisa saged Allah membuat seperti itu. Tapi mboten. Yang dikehendaki oleh Allah ini akan melihat siapa orang-orang yang memang keimanannya sempurna. Siapa orang-orang yang terus taat tenan gini Allah Subhanahu wa taala, dene tenan gini lambai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya untung tenan kula panjenengan iki kok terus dipilih dadi umat Nabi Muhammad, bahkan terus seneng ngaji Al-Qur'an. Karena ngaji Quran niku fadhol sing luar biasa ngene ngersane Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Al-Qur'an ini mukjizat paling agung yang diberikan oleh Allah kepada seluruh nabi, tidak ada yang membandingi mukjizat Al-Qur'an tadi. Padahal yang mukjizatnya nabi-nabi sekian umat gak iso melok-melok nyekel. Tapi umat Rasulullah justru ditinggali oleh Rasulullah. Dan Nabi begitu Nabi Nuh niku wis diparingi kesempatan donga, dijaluk donga tenan, terus diselametne Nabi Nuh sing kafir diutai kalau banjir sak donya, boten kok entek kabeh pun. Nabi yang lain juga ada. Dikai kesempatan semua nabi. Ya, di antaranya Nabi Sulaiman itu juga itu. Ya, diparingi kesempatan kangge nyuwun kene ngersane Allah. Nyuwun apa sing disuwun diparingi kali Allah. Ya, sehingga Nabi Sulaiman itu matur tenggene Allah. Napa sing dijaluk Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman jaluk napa ngene pangeran? Jaluk ilmu apa jaluk apa dan jaluk bojo jaluk apa? Ngene Al-Qur'an disebutkan. Jadi Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Qala Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Gusti, kula wonten ngene panjenengan mulkan kerajaan la yang bagi li ahadin min ba'di. Sing kerajaan iku mboten ajeng paringaken dening sinten mawon sabadan kula. Oh, niku. Tenang para nabi lan rasul iki diparingi karena Allah memang memberi kesempatan satu doa mesti dikabul. Akhirnya diparingi Nabi Sulaiman itu dadi raja sing gak ono sing nandhi. Ya, kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sulaiman ku kabeh yo jin tunduk, kewan tunduk semuanya dan ngerti bahasanya semua binatang. Itu Nabi Sulaiman. Bahkan bukan hanya binatang, bukan hanya jin, bukan hanya manusia, angin pun bisa dipanggil untuk mengantarkan kepergian Nabi Sulaiman. Orang ngeterni sopo, nanti celuk ada uang otakmu, ini yang meter orang nak ndi mau langsung bes angin singgoan. Lho iku iso. Kaenek saiki yo hebat-hebate raja saya itu presiden udah mampu, udah ada. Dan itu memang hanya diberikan kepada Nabi Sulaiman oleh Allah SWT. Bahkan Nabi Sulaiman itu diparingi kalau wakil kan. Sampai kalian sih pengen berduit bojo sing akeh. Jadi Nabi Sulaiman Gus jadi ini karena menjadi raja yang tidak akan diberikan kerajaan itu setelah Nabi Sulaiman ada sekali ini Gus wong sing kaya Nabi Sulaiman ternyata. Tapi kalau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang untuk ulah sampai umat Nabi Muhammad
Rasulullah niku krana napa dadi sayyidul anbiya wal mursalin. Sayyidul anbiya wal mursalin. Karena Nabi Ibrahim niku kaya diberi sama. Nabi Ibrahim itu kan donga nyuwun diberi kesempatan oleh Allah untuk meminta. Ya. Jadi Allah bersedawi qala inni ja'iluka linnasi imam. Wahai Ibrahim, engkau kujadikan bahasa bebas-bebasan kula gitu kan. Aku jadikan dawuh Allah, aku jadikan sebagai imam dalam alam dunia. Negara manusia dadi imam. Nah terus akhirnya apa sing kok jaluk wis dadi. Ada satu permintaan, satu aja permintaan mesti dikabul negara. Ternyata Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nyuwune qala wa min dzurriyyati. Gusti sing dadosaken imam niku pun kula mawon, tapi anak turun kula. Anak turun kula yang dadosaken imam kangge menungso teng alam dunya. Dikabulaken kali Allah, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga termasuk dzurriyyah Nabi Ibrahim. Makanya Abul Anbiya wal Mursalin, bapak Nabi lan Rasul itu Nabi Ibrahim. Tapi nek Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pimpinan para nabi lan rasul. Berarti tingkatannya mulia di. Nek bapak para nabi lan rasul niku Nabi Ibrahim. Tapi bapak wong tuane. Tapi dari Sayyidul pimpinan nabi lan rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mulia di. Yang mulia kabeh Nabi Ibrahim yang mulia, Nabi Muhammad sangat mulia. Nah, giliran Nabi Muhammad diberi kesempatan untuk minta nggih nyuwun kene ngersane Allah. Akhirnya Nabi Muhammad niki boten pun ditawari gunung apa diblek ning kene umat sing apa yang menyakitinya tidak mau. Nggih. Mengkur matur justru donga umat sing nglarani karena gak ngerti didongakne Mbak. Niku Nabi Muhammad. Akhirnya kalau gak disuwun aja disuwun benjing gini akhir. Ibu istimewa Nabi Muhammad. Akhirnya satu doa yang istimewa miliknya Rasulullah Muhammad SAW itu nanti hanya akan diminta oleh Rasulullah tegene akhirat nyelametne umat Nabi Muhammad SAW, termasuk nyelametne kula sampeyan kabeh iki muga-muga. Makanya tenggene surat An-Naba disebutkan yauma yaqumur ruh wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adzina lahu ar-rahman wa qala shawab. Kabeh menungso jin malaikat semua baris antri baris ya nunggu karwani blas dan karwani apa yang merunduk semuanya. Ya, mulai zaman Nabi Adam diparani karo umat, diparani karo apa umat manusia ini padha karo Nabi Adam mlekono muni nafsi. Nabi Ibrahim parani nafsi. Kabeh wis pokoke urusane dhewe-dhewe saiki gak iso bantu, kabeh gak iso bantu. Begitu semuanya sudah tak diam sak donya. Kepong pirang triliun jumlah ya kira. Materialnya piye kan? Lha zaman biyen, zaman Nabi Adam sampai kiamat jumlah wong terus piro sak donya. Lah ngoten niku sing bisa diberi kesempatan matur hanya satu. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir Rasulullah sujud ngene ngarsane Allah. Begitu sujud ngene ngarsane Allah mengkur nyuwun
umate sing derek karo lampahe Rasulullah dislametne aja sampe enek umate sing mlebu ngene napa sing gak mlebu swarga. Kabeh umate disuwun iso mlebu teng swargane Allah SWT. Ya alhamdulillah, muga-muga kula sampeyan ya mlebu sing gak dadak proses nyemplung dhisik. Rasulullah matur mlebu swarga niku diakan oleh Allah ya ana sing nyemplung neraka ono akeh pisan. Dadine sampai sudah bertahun-tahun enek sing nang ngene neraka niku, nang ngene neraka wis dadi intipe neraka. Bocah yang mencuri dadi keraan neraka. Apa keraan? Jadi keraan neraka. Nang neraka wis kelet wis dadi intipe ngene neraka. Wis dadi intipe ngene neraka niki malaikat Jibril wae mubeng-mubeng survei neraka. Survei neraka barang malaikat Jibril. Niku krungu ning ngene neraka gitu aneh sing maca ya Hanan ya Manan ya Qadim al-Ihsan ya Bahru Judzik Maryam judalana bil kufran. Ono sing maca neraka aneh suarane iki mesti umat Nabi Muhammad. Jarene malaikat Jibril, iki umat Nabi Muhammad. Wakil golai malaikat Malik. Niki sapa? Malaikat Jibril. Begitu golai malaikat Malik kawani. Iki ojo sampai iki ono iki sitok iki. Aku krungu suarane umat kancaku iki. Umat wong sing paling disenengi Allah. Itu lho jikuno. Malaikat kawani. Akhirnya malaikat Jibril sujud ngene arase Allah, matur ngene pangeran. Apa Jibril? Begitu dibilangi langsung malaikat Jibril matur, kula pengiran enten umat Nabi Muhammad sing tasik ngene neraka. Iku entek wis go kali sitok iku tok. Kali sitok iku tok wis entek kabeh. Lha iki enten kok sing maos ngene oleh ngono sampai ngandani apa malaikat Malik sing njogo neraka kon goleki panjiku. Tenang. Lagi mula-mula malaikat Malik itu seluruh ngene neraka bes golek lho jero lho neraka iki anggere sampean piye wong jutaan sing mlebu lek kula pira kok sumur ono tok penak wong bos amban-ambane golek sampai sawi sampai pirang-pirang tahun nang golek bahasa mentas loyo malaikat Malik. Ditanya kalau malaikat Jibril enggak, di. Waduh, bro, gak ketemu bro. Iki gak ketemu, aku lah ketemu tenang karo tenang. Lho kok iso aku krungu jare malaikat Jibril. Aku krungu tenang, aku jelas umat Nabi Muhammad. Ngoten. Mulai saking wis bingunge, akhirnya sujud meneh. Malaikat Jibril sowan meneng Allah. Sowan tengene Allah, begitu sujud meneh menapa Jibril terus cerita malaikat Jibril. Kula tasih mireng Gusti, napa umate Nabi Muhammad enten sing tengene neraka. Tapi malaikat Malik boten saged matosi. Lho iki padahal penjogone neraka gak temu golek iki. Apa ora itu penjogone? Ngoten. Akhire dia wong didhawuhi kali Allah. Tempate sing muni kuwi ning ngene neraka sapa paling jero. Ning neraka jalan paling jero, mari ngono ngene neraka ku sing dhuwur dhewe kuwi ning kono enek kalenan. Lah ning ngene kalenan terus enek sumure meneh, bunder. Lah ning jero ni sumur kuwi lho. Dadi ning ngene napa ning ngene Bengawan, ning kok Bengawan adem enak. Niku ngene kalenan ngene jurang. Lah ngene jurang dulu terus ana bunderane ana sumur. Lah wong ngene jero ning kono kuwi iso dhewe. Oh, akhirnya malaikat Malik diomong ngoten, siap semar ning kula tempat iki. Udah nek nyelem nek dong kuwi golek. Bahasa mesti golek tenan ketemu. Ketemu tenan. Wirenge gak karuan bisa. Rupane ora rupa manungsa. Akhirnya
wong niki ya sing sitok niki sing maca ya Hanan ya mana niku matur ning kene malaikat mari wonten napa malaikat mari sampai napa nambahi siksa kaki kula. Dadi ngono ora wis taun-taunan ning ngono kuwi iki wis ngerintih tok enake sampai napa nambahi siksa kaki kula. Nek panjenengan sing nambahi wis terserah nuwun sampeyan siksa piye kula manut pancen kula teng donya golane wong sing akeh napa maksiati teng ngene donya kula pancen salah terus kula mboten ibadah mboten apa-apa malah terus taun lho kok maca ya Hanan ya mana iki mengko nerone pondok tahfidz nek iso maca mula-mula niku akhirnya ditas mari ngono terus iki sampean digoleki karo malaikat Jibril ape dijak swarga. Mula sujud sawana terus langsung disirami bane Rasulullah Muhammad SAW rawasi mating dadi geliatan ya. Mati Nabi Muhammad itu mlebu swarga. Wah iman sing penting ya, iman aja sampai terus duraka. Untuk kalau sampai Masya Allah. Nah ini Nabi Muhammad itu minta niku penurunan sok. Jadi kami donya kan dijalunin donya Nabi Muhammad itu suwun benjing tegene akhir. Tinggi nyelamat te umat kabeh. Makane Nabi Muhammad niku luwih sayang ning gene umate ngene kula sampeyan dibanding karo sampeyan karo tuane sampeyan dhewe niku disayangan Nabi Muhammad napa karena Nabi Muhammad gak rido gak seneng nek umate sampe enek ning gene neraka nggih sementara kadang orang tua kita gak peduli nyemplung neraka te apa lek karepmu umpamane iya kadang-kadang gak peduli nyuruh kepada anaknya yang gak pas, gak bener krono karo ilmu ini. Nah kalau niku kanthi belajar bareng-bareng tengene pondok ngenten muga-muga terus bareng kae ngaji Quran wawasan kita dibuka oleh Allah hati kita dicemerlangkan oleh Allah makanya untuk semua sampai muji Rasulullah muji Rasulullah segalanya gitu ya. Makanya yakin tenang kaya sing sholawat sing biasa kita baca itu tiap hari itu membaca Muhammadun nartaji minhu syafa'atahu Nabi Muhammad ya nartaji saya yang selalu berharap syafaat Nabi Muhammad SAW Muhammadun bahuna birahmatil hikam Nabi Muhammad adalah pintu untuk mendapatkan rahmatnya Allah SWT sehingga kita maca Masya Allah nyebut asmani Rasulullah Muhammad SAW sudah akan menjadikan damai dalam hati kita senang dengan pikiran kita, apik dengan perilaku kita. Makanya dididik dingerteni hati ini. Di Quran kita belajar lewat tafsir Mbah Bisri Mustafa. Moga-moga itu barokah ilmu di Mbah Bisri Mustafa. Masya Allah. Moga barokah. Al-Fatihah. Jadi mau kaum itu perpecahan itu mulai zamannya Nabi Nuh tujuane wis kadung ana dawuh menawa piwales iku diundur tumeka dina kiamat umpama orang kono wis mesti pesulayane diputusi ing dunya yaiku sapa-sapa kang kufur dirusak dening pangeran
Lelek pokok kafir dirusak kalau pangeran, pokok buat maksiat dirusak kalau pangeran entek dunia kan menurut. Pokok ngelakoni elek terus dirusak kalau pangeran pateni entek tuh. Makanya diberi kesempatan saya ada hidup itu ben segera menyebut asma Allah, iso istighfar gini pangeran, iso taibuna inallah balik gini pangeran. Itu memang diberi kesempatan seperti itu oleh Allah SWT. Di Mekah pada ucap bahwa Muhammad iku keturunan mukjizat kaya mukjizate Nabi kang dingin. Wes dituruni Al-Qur'an lho jek muni kok dituruni mukjizat kok nabi-nabi biyen ngono. Kaya tongkat kang bisa dadi ula lan liya-liyane. Dawuh Muhammad sejatine perkara kang sama-sama iku namung kagungane Allah Ta'ala dhewe. Ingsun iku namung nekake utusan. Saiki yen sira kabeh tetep ora padha iman, entenono. Ingsun bareng ngenteni putusane Allah Ta'ala. Muga kalau sampai iman ya, iman sak terusé mboten sampai duraka. Dadi nek wis laku maksiat, hati-hati. Pokoknya maksiat itu nyebabno mungkin murkanya Allah. Diusahane kan maksiat wis ben hatine bersih. Karena nek mboten maksiat hatinya akan bersih, pikirannya bersih, tidak punya prasangka pada orang lain buruk. Kan duwe prasangka nek apa-apa elek. Prasangkane mesti terus api. Napa? Karena wis kesel sing dimusuhi wis mengkono sitok kemarin kita sebutkan setan. Musuh kita itu yang innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya bagi kalian itu menjadi musuh yang nyata. Yang nyata musuh itu ya setan tok. Jadi gak usah boleh musuh meneh. Setan itu gak kursi tok. Wah, kayak kesel sama dari musuh setan. Ya, gak usah nambahi konco jadi musuh. Boleh konco musuh. Kalau iso bela diri pengen nendang, pengen jatuh sancane, kan menjajah. Ayo, tak gitu. Justru turunnya bela diri itu harus bisa membantu mengamankan orang lain. Ojo tambah nyakiti orang lain. Kalau iso jotos yang nulis sopo-sopo pengen dijotos. Nah, jangan sampai. Jadi itu napa kita nderek dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya supaya kita niki bener-bener iso bunga Rasulullah ora kesuwen ing neraka. Ya, ora sampai ning neraka. Dari kulo sampai kok duwe apalan Quran terus buka lali Quran ini tidak mungkin masuk neraka. Betul ya? Apa mungkin masuk neraka? Soalnya kemarin kita sampaikan ayat Quran ini neraka ini kapan kebok? Itu kebok jauh pengiran dari bodoh kalau apa? Kebok tuani tidak mungkin, tidak mungkin. Nah kalau niku Quran ini diwaca sing apik, terus sing apik, krana niku nggih mukjizate Rasulullah sing dianugerahkan oleh Allah kepada umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokah nggih, nek ana salah di sepuro kali Allah, nek ana apike berarti Allah sayang ini kita, muga terutama semangat oleh ngaji. Al-Fatihah. Assalamualaikum